informasi. Luk wah. Mikar mingkurengu. Koro. Hakarono karena mareti siwi. Mereka terto pakaretine ilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa. Kim Hoa agama ageme aji sapa manis kaya sira irung bangir godhek mangudut uri uang malang nyangkal janggarmu mangulan ngulan untuk cilik cilik tansah miji timo alis munanggal sepisan pipi munduren sajuwe ceklok Sekali lagi berikan tepuk tangannya mana untuk Menjeng Kim Hoa.
Ngombe dhisik apa ora? Ngombe dhisik apa ora watukmu Senin Kemis lho. Antikno kok ya jek era meh. Manjeng Kim Hwa sing duwe informasi. Nggih, info. Nggih, kersane minum riyen Mas, kersane minum riyen. Cek ambekan. Nggih, nyuwun sewu faktor U ya. Heeh, ngono adene hengkek ramjian kok. Heeh, Manjeng Kim Hwa sekali lagi tepuk tangannya mana? Untuk Turangga Muda Baru menghadirkan bintang tamumu Manjeng Kim Hwa. Nyoh mikmu. Iki kok nek tantangan wis jarene kok nyanyi duet karo penyanyi jare. Ya oke lho, njaluk info lho. Tenang Mas. Kak, Piye? kok faktor U piye? Lah piye to nyatane ya wis menggeh ngono kok. Terakhir ki panas. Lelek wong kon jungkir malih ya katoren biasa ta cara pitik tarung iki lho Mas. Nggih Mas. Totonan dhisik ambek kamu. Aku melok menggeh-menggeh lho. Ya. Oh, ya ta. Yo Sri Tianjur. Ya ketok. Lah. Lho, Sri Tianjure ketok. Lho, anggur ketok. Terus piye to Kak? Ki arep bituk ya gak kena. Ya ora iso. Sak gede-gedene awak lek keterak ambekan itu pedhot Mas. Iki emang aku karo bose ya dikai Kim Hwa. Pripun, Mbah? Ya piye to, nek satpame jere, nek tanggapan malih rata wijen bu kok ngintil ae jane nyapa to? Jeng. Jare mbae kok kon bungkus cewek sing ayu-ayu. Iku kok mau salah raiku. Iya, teko omah ya oleh blutru kuwi kok. Nggih. Sing penting aduwe bahagia. Bahagia, sing penting kita menghibur warga Kapasan, Desa Gadungan, Kecamatan Puncu Pare Mas. Puncu Kediri. Sing pahit iki. Pare. Kuwi jauh. Kuwi sayuran pare sing pahit kuwi. Oh iya. Pare Kabupaten Kediri. Kabupaten Kediri Raya. Kayak ngono to, Kak. Oke. Iki mau loro-loro gawe Kim. Pripun? Heeh, iki karo kanca-kanca Turangga Muda Baru ki Gembiangan. Ono. Nggih, Gembiangan suwe vakum. Nah, saiki pimpinane dipegang oleh Mas Dian. Kalau wonge sing jenggote kaya Werkudara kan. Sing pakai topi kae. Terima kasih. Terima kasih kaya Ridho. Pripun? Iki keri-kerian Mas. Iki warang sing ngono kuwi iki. Apa ki mau bayar ngingu ya ora iso kuwi. Tapi arang kading. Arang kading, malah keri-keri piye? Lah wong aku pengen ngono kuwi biyen tak wae lulure wedhus iki. Ben jebrewo ya ora iso. Ya ora iso. Faktor keturunan. Habib Ardiansah. Tapi gak gawe sah. Durung sampean mesti engko nek tambah yuswa mesti iso teko seh ya. Terus ki piye, Kak? Nggih, diaturi salam kanggo kanca-kanca kabeh. Fan-fanmu teko kabeh iki fan-fanmu iki. Piye, Mas? Ayo. Iki pengen sing kaya no HP-HP kae lho. Manut. Lek mbok infone kakean teko omah ora. Tak info wis info. Mas. Piye? Tenang Mas. Aku setengah lembar barang bakal dadi. Sing penting sampean bahagia Mas. Nyeluk piye Bu, Mbak?
Ih, wis ping 4. Yo jengger walike wis. Sing urung ki tantangane menjeng Kim Hwa ki nyanyi. Setuju? Lho rungokno aku ora mbadani lho. Aku ora mbadani lho. Ning isokku yo nggur ngono-ngono. Ora apa-apa, sing penting kan menghibur lho masyarakat Kapasan kene merasa terhibur. Lagune apa penyanyimu milih? 1 2 3 pokok aja sing lanang, sing wedoke. Heeh. Ki lho, 4 ki lho, Jeng. Sita sing rada kendel. Ya sing rada kendel sing iki kabeh kendel kok. Ki engko lak mudhuk berarti kendel dhewe to, Kak? Oh iya, ngono. Sing mudhun dhisik dhewe berarti kendel dhewe. Wes, Mbak, monggo. Ya jali sing wani mudhun sapa berarti ki engko sing kendel. Lha iki wis cincing-cincing ta wae. Sing di Wah ya. Heeh, iki nek gak Deva ra ngatasi kok cah ki ya. Nggih, Deva. Ayo. Ayo Mbak, ayo Deva Jali. siap. Kae dan digarap kae. Wis dianggep ora enek bojone ngene iki nek ngono wis ora enek bojone. Heeh. Sing penting aman. Jeng Dana kenakalanmu Mas. dana kenakalan cair porong Mas. Ning lek munggah yo diyuri. Yo nek munggah yo nyawer. Lah prayo ngono to, Kak. Oke, masuk. Jeng lagune apa, Jeng? Duetmu apa? Beh, terdas apa ora, Jeng? Ini ngomah ora kulino ngene iki, Jeng we. Iki terakhir siji. Kapasan bergoyang. Masih. Langsung ngembes Mas. Piye Mas? Wes Mas. Hah? Ngombe sik Mas? Mie susu? Aja. Sama nak merek-merek ora kaya biasane Mas. Mie susu. Engko kancing ana lawang ya ben turun jaba. Pripun Mas? Sik ta, sik aku wis mudhun, gek ngono ora disalimi mau ngongkon mudhun. Perkenalan. Ya jono. Piye? Abu Talib. Abu Talib. Terakhir jenenge kuwi lho. Gak tekon aku. Terus piye? Sampean sinten? Ya Salim nah. Bakmi ana. Kok bakmi anang gitu? Lah ya jenenge bakmi ana. Hah? Ki tunggale mie soto. Bakmi bakwan. Heeh, terus. Tapi yang bakmi anang Heeh. itu Mbak. Iya. Oh, gila. Tunggale mie ono. Karo susu. Apa karo dot? Lah prasaku wong iki wis gepi. Aku tapi ngene lek lho, Mas. cilik-cilike dikai kecitan gene apa-apane wis panggah. Gak layak. Sik to. Wino kakelekmu ngono lho sampe metu cendelone wi lho cangkeme ngono to. Kowe genah ora lagi. Tuh. Mulai tak pasang ini kan gak oleh to, Mbak. Nah terus piye? Iki lek tinggi ngono kuwi pas. Tancep nek kene arep piye? Apane to Mas? Gagange barongan wi lho sing dicepno. Gek pikiranmu engko traveling, ya to. Sik aku rene mbok kok nyapa? Nyanyi. Nyanyi. Pasukan sawer siap. Sing ndi? Iki. Ih, dana kenakalan wis ready, Mas. Gak yo ngono to, Mas. Kapasan. Iki diwai apa sembarang? Aku pengen duet piye? Bojo loro? Aja bojo loro to. Gak wani to, Mas? Sitok. Sitok ngentekne ya. Ketra abang biru lampu disco terus mulai padu. Lah piye? Apa bojo loro to? Siksa kubur? Gak sah.
Wes. Cuma sampean sih. Oh cuma sampean. Ben mesisan lek padu kan. Wah ngono. Iya, aku ya tak jajan ya. Gak yo ngono to Mas. Mas Kim Hawaii piye lo tak jajale aku ya pengen jajan. Aja. Lah, piye to? Ya apa ora Mas? Bahaya. Lah aku pengen jajal kok bahaya to Mas. Dumute kok aku to. Imbawa iki bahaya. Nek liwat sak gelas ya ambruk tenan. Ora Mas. Iya wes ya. Takerane sak gelas setengah. Iki mau enek sing request Mas. Pripun Mbak? Dikongkon nedrek. Napa niku? Dikongkon nedrek Mas. Mampu apa ora? Wedi bojomu apa ora Mas? Mangku boga. Ditumpaki Mas ra mangko. Apa nih? Tapi gak kulino ya. Jarane Mas sing tumpaki jaranane kan ning ngisor nek jaranan ditumpaki. Ngono lho. Pikirane cancan jempuk aku. Aja sambat kaya ngono. Lah piye to Mas? Gare wong gringgingen. Iya ta. Jare sengkring ngono ya. Tapuki parut tah Mas raimu Mas. Ya. Gak, apa nih? Ya nggur melerok. Oh ngono, aman toh, aman? Lek ngono kuwi wis gojangan ben dina. Asa. Piye, mampu apa ora? Tapi aku gak kulino ngono kuwi. Gak kulino? Lah. Kok kira-kira bar mati apa ora Mas ambek kamu ngono wis mengkis-mengkis ngono neh. Engko bar lu geblak. Gila Mas. Godane wong arep mangku. Mati ora. Aku lungguh apa? Aku tak sing ngene tok kaya. Sek, aku ngerti ben ampriye sama Biasane iki jatel itu sing obah. Sek ora, ngene. Aku ngerti lah kowe abene nganu Mas, ben ora tonyoni bojomu aku ngerti carane. Gayamu ben kaya debok aku sing polah ngono to Mas. Wah, carane ngono ki Mbak. Lah kok lak wayahku
Ja. Set. Heeh. Aku nyokot cagak kaya ngono to. Ja. Ya. Ngene. Tapi ora kulino. Mangan meja arepe Mas ya. Ayo. Ayo Mas Menjeng, jadilan. Tawa apuki parut karo bojomu ya bah, ora ngurus. Oh. Omah padu kowe. Yo, oi. Ayo. Pega telan apa piye to, Jeng? Sek. Kok penak kowe kari numpak tok? Ayo ya sora ta, ayo mali. Kok moro-moro jegrak tok apa itu sepeda tumpaki penak? Kok penak piye to terah ya kuda-kudan iki ngene dhisik. Wah, Kok lak sing wayah mangkring kan sing penak kono. wah ngono. Karo SMS-an. Ngene lho, tapi ya Iya. jajal aku ya pengen roh jajal solahmu to, Nger. Ngono lho ya. Aku mati apa ora bar iki kok? Saku pasrah wong kapasan iki piye ngono wis. Wis to, Jeng. Manuton, Jeng. Manuton, Jeng. Yo. Wis dimanggakne, Jeng. Ayo. Le. Sampai cepot kaos barang. Wes gak sang ngalem, Jeng. Enakne, Jeng. Nek jengger walik ngawalem ram. Alah. Yo. Ditoto, Jeng. Jane ngwesi apa to, Jeng? Wes, mulai men, Jeng. Mulai. Jeng. Eling, Jeng. Jeng. Eling, Jeng. Keplok tangan untuk men, Jeng. Gak mampu, Mas. Bojomu lho, Jeng. Yo. Alhamdulillah. Bati ora? Aku ngene, bojomu ngasne Jeng. Kesuwen. Jarene ngono. Kok panggah bojo? Lah diwase? Kak. Ulang-ulangane apa ya ngono kuwi. Berarti ngene menjengi ora. Biasane iki ngene iki. Ngene lho, ora omongmu tok, ngono ta. Ternyata itu ora mek nyalinya itu memang bener-bener
Ora. sambut ro tatone kuwi ta. Ndazah. Awake dhewe iki nasional lho. Heeh. Di atas panggung wis siji, Mas. Wah, Aura milik semua. asik. Cocok. Ning yo nasional, dilosne yo Maksudnya ngene lho Mbak, tak ceritani. Aura itu milik semua. Lek ning omah tek bojoku, lek ning kene tek kabeh. bener. Ngono. Ngono? Ning lek bojone cangkeman TV berwarnanya tak ijol hitam putih kabeh. Dijole ning pasar sapi. Ben gak nasional. Ya. Gak yo ngono to Mas. Heeh. Sik, saiki kan mari aku wis. Milih sing endi sing rodok gedhi, rodok separo cuwilik. Wes aja aku. Ngubungi lek ra iso turu malah bingung. Sik to aku mek pengen jajal pengen roh sing endi? Nyanyi aja. Wah sing cilik. Ya aku ngerti lek ngono seleramu sing cilik. Sing cilik Devi sing cilik dhewe aku ngerti. Hah? Sing kene putih itu. Ora. Sing kene putih waduh. Kaya pulau iki lho. Rodok ngetok. Wes. Asine kuwene ya arep tapi cuman kemang. Zata. Arep tapi atine cupet kleru. Ati karep mentale cupet rene. Bukan karena Mbok cupet. bekas kaya ngene. Wis duwe patokan Mas. Neko-neko digandring bojone. Gani parut ora. Iki Malah diapakne rasa kon bapakne. nedrek ya. Bisa. Ih, ya Mbak, Allah. ini kan Mbak siapa? Dosa apa ki? Mbak Sophia. Ini bayar aku tak plekne tambah 200 yo. Titenono mari kita tagih lho ya. Tak tagih. Iki jarene cangkeme King Hawa aku ditambahi 200.000. Tenan ora ya tenan ta wis diomongno. Kowe tak jikokne bekakas kaya kowe. Lho, lenggut-lenggute kaya wong Itali. Sing ndi? Matane ungu Mas. Matane ungu. Iki mau kowe dikongkon nedrek karo Mas Kim. Ya muga-muga dongane kondang JP lho Kak. Tapi seje jogete. Mas Menjeng, kula tasik perawan lho nggih. Nggih. Aja dinodai. Perawan gak ngene iki. Perawan gak? Perawan terakhir duwe bojo. Nganti-nganti. Ya ngono ku ya wong loro to. Tapi lek masalah ngono imbuh. Mbah. Wani apa gak? Dosa. Ih, Jarene lali apa ora? kaya pas dhuwur genjot ning gurine njajal nang muni ngono. Tak Ego. kabur prank langsung. Jarene lali apa ora? Ayo tau buka pakne kok arek muni lali karo aku apa ora? Gak. Gak, tapi wabot le omong ya. Pas Tenang. rasane piye? Rasane piye? Guyune tok lho. Kaya getir Mas. Bisa. Ya arep gak mbok piye Ya ya wes maneh. jajal, diadrek mana sing rada cilik, mari sing gawe wedi. Kene aja kakak ngomong njajal ngedrek. Sampean, Mas Menjeng. Mbak aku langsung sasut mbak Depa kok ora jane nyapa. Apa bedane? Hah? Piye? Piye? Piye, Mas? Mak. Kok ya telat. Padha gak kambek sene ngomah. Ter rada tipis. Gedhi sing ngendi? Gedhi sene ngomah. Aku wis ra iso ngomong. Enek wong akeh ora enek tak jemplungi sumur. Lah ayo lho, juga wis umur sama sesen dhisik. Ya wong loro Aku ta. nek dhuwurmu ngono lho. Kok penak Ya aku buat penak jret. to, Mas. Wong wedok ya njaluk sing penak to. Ayo Mas. Sida apa? Tapi ki durasi, Mbak. Terus piye? Durasi, ya sembarang aku manut pokok penak. Waktu Mas, iki sepurane. Jan iki pengene yo rada suwi Mas, tapi ki mung kesoren Mas. Sok ben anggap neh. Ken lore kuburan wong Cina. Lah ternyata kamu sore kok Tenang Mas, aku yo bih. Asline sih rada pengen suwi Mas, ning wektu dirungkas ngasar. Kita menghargai Bapak keamanan Iya. yang ada di
Iya, iki sida apa gak? Mas Hah? Iya. iki arep tak kei sak lagune ning wektune entek. Ki engko caplokane gak metu malah ning nguri ngepruki bakul bakso susah aku. Gak ya ngono to Mas. Wong kabeh ya pengen obah, kabeh pengen nyambut gawe. Ayo Mas. Selangsung nyanyi neh. Durasine nutut bokak to Mas. Gak nutut. Terus kok diterusne neh karo. Oh iya, nek mburi ya. Ayo Mas, gek ndang tabo Mas. Loh, padune kakek yo pengen. Piye? Ngono ta. Tantene, Ayo. tantene ning kono apa ning mburi? Apa Njaluk. gentan kene wis, gentan kene. Ayo. Yuk. Piye Jeng rasane Jeng? Beh. Nyapa to Jeng? Jeng. Piye Jeng? Rasane Jeng? Mengko jelala kepewentut tak syukurne kowe. Wes Mas, kingko timbangane pipis malah. Iya, oh iya. Padahal kurang lancret loh sampean. Lah modele ngene-ngene. Lah ya pemanasan sik to. Ih, ayo Mas. Iya, ayo monggo Mas. Wayahe! Tarik!